Mati. Kucingnya mati ngir. Iya gini aja. Dek esok ki mulai. Dek perang dino gak mulai rong dino ya. Terlung kok. Terlung dino. Iki bu, iki kucingnya oh. Siapa leh? Untuk tikus jare pen. Walah nang ndi pen? Walah ya berarti kucing tikusnya mbok obati kuwi ya. Iku kucingnya siapa? Kucingnya siapa? Darah ini ki. Kucingnya gini. Jari kucingnya gandos sih. Tapi dek ini kelihatannya nenggonku. Ini ajar apa ini? Mau yang sentik-sentik ini. Dia mbak sentik-sentik ke soran. Aku kipas aku wak ya turu lah ya tak ember noai. Jadi mau. Tukaran ambe iki. Loh, ini kucingnya sopo. Ini udah nenggonku kabek loh. Udah mati sama. Ini kucing itu nunggu itu kelito sam. Ini tak kayak lo ngetik bu. Sam, iya jajal. Udah nunggu aku kabeh kucingnya uang itu kelito. Tukaran ambek dek nih, tukaran. Tak usahin dek bengi tukaran. Tapi kini dek nih uli terai orang nyedak aku. Iki. Pacaran bilanang kok pacaran. Piye mati ger iki pendeng Pak Mai aku tak ngoleki Pak Em. Nah. Iki kucinge sapa mati? Iya. Kowe ra kucinge sapa? Tak. Iki kucinge sapa? Mati deh. Kucingnya siapa? Orang di Raka lagi. Wow. Ngeri siapa? Kak gini Raka kok. Benar lah. Kak Raiba. Kayak aku jeda. Kita itu nggak Wildan. Lo kan Wildan. Wildan tak kan Dani Wildan? Wildan lo kan Dani. Irang kuta. Mama. Ya. Kak. Jajal sik kok. Lah iki ketoke kucing. Ki lho kucing. Jenenge sapa? Jenenge sapa? Ayo sapa iki? Jajal celokno nek celok kucing sapa? Kuper ki mbah capek ra nek kok. Eh, lupa nek gane nari. Siapa iki? Mati. Nangis. Besam besa opo? Tak tutup nah, masyaallah. Tiwas ngotros ora tak tutup. Kucingnya mati, piye? Pas aku ndek bengi. Ndek mungkin turu ngono, tak berno ae dadak mencerubung semut. Allahu akbar. Gak boleh gitu. Ambil, Bang. Baru sapa lek jare? Wildan. Allah, rade omah. Tinggi, Ben. Pak. Iya. Hah? Oh, enggak. Oke, ya wis, ayo rek nyelok Pak Em ben dikubur Pak Em ben karo mangan wong. Kut gak. Ini peri. Gotok sing ora-ora kok. Aku yo biasane iki ro kucing iki kok. Lah yo. Iki kegiatan iki nggonku. Iku kucing neraka. Kucing dikei mangan anu mau kok. Berarti ambek dek bengi yo. Lah yo. Iki sing bagi sing duwe kucing iki kucinge sapa, guys? Ki tak pendem yo, mati. Kita kehilangan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Berita kehilangan telah di meninggal
si kuning blonteng-blonteng. Si kuning blonteng-blonteng telah meninggal dan katanya kabar terbaru katanya makan apa le? Tikus. Katanya makan tikus di tempatnya apa iki? Si Ompong. Tadi jam berapa makannya? Jadi ditemukan tidak roh memakan tikus. Jadi jamnya tidak roh karena sudah memakan tikus. Lek kowe reget pa, tak tangan wis bar tak iso pa. Jis. Lek. Wis ben tinggal ayo. Wis mati. Ya ditemu telah meninggal si kuning. Si kuning telah meninggal, guys. Yo kita kubur. Nenek kubur baca plek lah kok. Ayo. Aku kon duduk ya. Dikasih. Tak kayak rezeki ten. Rezeki apa? Wow, gede nih. Aku udah besok buat telek buah gini sor bayang. Iku kucingnya lah nih kalau sing kayak lo, iki gak ketau ngising gini kising nugonku. Besok mang aku tak gule lagi teko ya, mending telek langsung gule telek se aku. Anjingan tenang kok. Kok mangan? Kok telek? Kok mumpro? Iki pinter tin sing iki gak tau ngising ya nugonku, gak tau ngising. Isengnya mau nanti. Ini mantikus paling mati. Iba. Ini kok jute kok. Ayo tak kayak rezeki ngubur. Ngubur aja lah. Kok kembang sih? Bu. Kembangi. Ayo. Apa-apa kok? Mungkin untuk rezeki. Kondi? Untuk arisan aku. Ya Allah, gak buat traktir aku. Ayo. Untuk berang juta? 6 juta telung atur. Ya Allah, Tin! Nersak Allah, Tin! Masa Allah, Tin! Pengen diapa lah, Tin? Ya Allah, Tin! Ya Allah, Tin! Sambil dengan Tin! Ya Allah! Mau ketemu apa ini? Masa Allah! Arisan ke 6 juta? Ya Allah, Gusti! Pangeran! Ya Allah! Astagfirullahaladzim, ngimpi apa? Isu, aku mulai kau kene, tak mungkin kebutan. Kene kebutan. Terus kau main. Mak paling kan ini kena aku mak. Mosok Lingku ngunui mak aku ngono. Gak jo jo. Tak bocokku mak tak. Nyah tibuk nek. Alhamdulillah ya Allah Gusti. Tok akeh. 1.300.000. Itu termasuk cetek harusnya. Melok loro. Besok mang nang besok mang gel aku rawani melok arisan dekne melok arisan. Lha mlaku aku resenku anggere minggu bayaranku tak jaluk minggu arisan mbek dadi kon nyelengi ya mak entuk calengan. Wis seminggu konggon kuno. Heeh. Iki tak gue bayar arisan. Yo mlaku iki sok mang, Pak, anu ki entuk pirang dina yo? 3 dina, Pak, wong Senin Selasa mbek minggu iki. Minggu iki mbok jaluk. Iya lah, Pak, gue bayar arisan aku. Wis kayak 90.000 aku kan nambah 10.000 kan. Wis tak kekno bayar arisan dadak. Alhamdulillah entuk arisan. Kena gue bayar arisan ya, berarti kan mereka ini gue bayar arisan. Iya, tak gue bayar arisan. Sing bojoku kan karena tak gue makan kan bojoku bedino entuk lan nek ini sampe bisa. Sing gue Mbak Indah, Mbak ngopo? Ngene Mbak Indah kan lain lagi ya, Mak. Wong telung dino. Nek menyang ke paling rong minggu menyang teng telu. Ini malah seminggu full rong menyang iki. Minggu bayar menang ya bayaran gimana? Kan wis rong dino kae terus minggu. Lah ya aman dhuwit tumpuk-tumpuk. Untuk arisan ya, mbok kira-kira mbok tuku apa? Keramik itu. Walah kuwi lurung pedasinan. Nek pedasinan tetep tak keramik ya, kuwi lurung pedasinan. Aku nek tak pedasi tak dhuwur kaya nggone Mbak Dewi iki dadine lempeng ngono. Oh, pe mbok dhuwurno. Iya, pe tak dhuwurno. Lah kurang nguruk. Iya le. Dadine ben lempeng ngono, berarti ben gak munggah-munggah ngono lho aku iki. Entar urung kan engko tak sumbang. Iya ben lempeng ngono lho. Aku kembunge sik le urung tuku watu kembung. Aku tak sumbang sak terkae anu pasir uruk ya. Iya lah. Ki murah mak nek 120. Iya lah kok nyumbang kok murah ngono. Oh, nyumbang ya sing murah-murah. Yo. Karo apa yo? Kumbung sitok. Aduh, nek sak rit tak kumbung sak rit aku jek alhamdulillah. Kumbung sitok ayo sak. Kumbung sitok dipekno ngarep omah kuwi yo nek kumbung. Ki cagake papat yo wis papat cagake papat. Cagake papat. Tapi ki dhek tabung dhisik ayo. Yo terus tabung kok omah kuwi akeh. Akeh kan terus muni bodoli engko malah kowe nek gak duwe duit malah ajur lah aku. Ajur. Wis.
seenake dhisik. Dinggo ora sah mbok padakno ngene Mbak Dewi iki tingkat ae kok ngene. Tingkat le cerdak ragate malah pirone. Ulah untuk arusan terus ngeri. Lipah kan yang melok sih, lipah ki jeru arisan wih pasar. Es berak berak era. Iki sing piro arisane? Lagi untuk 36 pucukan. Ya berarti ki cetek lho. Cetek. Saya tuku kembang. Ukur ning ndi? Ning kita napa napa? Aja nunggu mungkin mau. Kuliah itu. Itu yang manis. Assalamualaikum, Mbak. Mbak, kembang. Lakonnya kembang, Mbak. Pokoke. Di duwe. Duh. Emang pakai apa? Pakai apa? Ya Allah, kembang, Mbak. Berita kehilangan, Mbak. Ki ceritane. Mbak, kok tak pakai, Mbak? Eh, sing tak pakai ya. Apa ndak? Mau aku nek melek neh, Bu. Kok. Mau melek besok e buat sabrok. Pasar, Mbah. Jem-jem-jem, Mbah. Demit jem prayangan. Jaluk mangan kembang. Nggih. Lah nggonku ki dalanane ngene dikeki ngono kuwi ya do metu le. Sing ditukon ki wis wong tuwa ngono. Nggih. Ngene iki dak setan senenge, Mbah. Menawa wong dikeki seneng kembang, seneng kembang. Setane damis iki. Kucingku mati Mbah petak kei kembang ngono lho Mbah. Sakno Mbah, ya Allah Mbah. Roroe penak opo-opo mati. Pirang-pirang dino tak goleki. Yo tak pepeki. Yo iki mangan Mbah, Mbah. Paling mangan batang tikus Mbah. Ya, kucinge pinter ra tau ngising kok nek bengi gak tau ngising. Tapi kowe mangan batang tikus batang. Nggih menawi. Mati kok. Piting nek nggone lene kuwi nek nggonku kuwi ngising. Ketenaku. Bakule kembang tuwa ate bakul kembang. Kembange kaya seger-seger. Iki ya pacine bakul kembang. Nggih. Lha apa yo ngene? Wis tak sepile kembange. Wayu-wayu to bare. Wis dinaik teh berangkat. Nek dikubur mesakno. Apa? Kok tak siarno nek wong mayat apa ora ya? Tak siarno kurang bagi. Ya engko. Lah kucinge wong iki, Mbak. Kucingnya bong. Orang kucingku, aku gak ada kucing gak asli nih. Tapi ini kucing. Asli dia udah seneng nenggonku. Mergo apa, tak kei mangan, tak kei ngumpi. Pokoknya ya uangnya yang keruntukan pangan anaknya bulan kucing. Iya mbak. Ini ya. Iya ya. Iya. Aku ini lah. Pacul bati. Kau mati misan. Hei. Ah! Ayo! Rina nang ndi leca? Lupa. Kan beri ini kan? Nih. Oh, iya. Yo yo lah. Pertama kali meninggalku kuru banget. Malaikat pencabut nyawa kucing. Ini kucing istimewa.
Atuh, coko semut. Kucing iki jane nek ping mati iki tresno nang nggonku. Tenan. Serak wong tukang muring-muring lho mati iki yo nang nggonku. Wis. Tresno. Kalau Mbok Rene, Mbok. Jeruk warna. Tak patah, tak anu marano panas. Ana bling. Aku tin batin anakku ten. Wis dicuci. Wis yo rotek ndase yo. Wis sak menak yo. Tegurun ya. Nang kok kena kopi kirek borana. Jelasnya ya. Bismillahirrahmanirrahim ya ali kubur kucing. Tega kurang jeruk, Mbok. Kurang jeruk. Batang, Mbok, kambune. Ya kurang jeruk nek ya. Ku, apa kuine caplok apa jenenge kalonge? Tapi kubur bareng. Ana apa ora? Panas. Di mana ora kena ya wis. Biasanya yang ini sing nguber Pak Ewa Marsa. Kena kopi cilik orang ya. Kena eh. Senjata tajam. Ten, Rafa Ten. Popo. Kok gregeten aku. Pacul sirae. Sak piro? Gak kurang saiki, Mas. Mang perintah ae. Ampun ae. Kok iso sik gitu kok iso? Apa? Korok. Kucing apa? Dia ya kan dicoplok tapi kan ngandengi, Mbok. Iki manfaatang iki besok iki gak popo kok. Kok isane ora? Yo ning dhuwur Mbak kembange. Dhuwur pi. Ning dhuwur dipenting lho. Kucinge dipati yo. Iya kucinge mati. Yo pus tak kandalan per kuwi nek bening ketone bening. Aku mulai ya. Mulai ya. Mulai ya.
piro ae iki. Apa wong anak kucingnya main kucumbu anu ae kok seneni ae kucingi. Nek cara kucing urip yo ngeang-ngeong, ra ngeong-ngeong ngene iki lho mati. Wong mesti mangan iki. Ya gulet wong ae iki me perang-perang dina. Ora cara kucing guletan kuwi iki. Tunggu nih yo. Tunggu nih yo. Kepedok Kristiana. Kepedok. Yo ada Islam. Islam pura ya itu. Nerabat tuh sih saya orang bo. Anu nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Rendi. Pak Rendi.